Silin, The Legend of Basirun. Ora umum tenan. Aku mung itu sithik ora apa-apa. Kalau ngapi anak. Mancing mania. Lu mancing ora. Ora, iki lapakmu ora apa-apa kaya biasa deh. Sing. Sing, oh. Mancing lho. Poin. Poin. Yo bosku. Gabluk. Nggih, hasilnya. Angkat sik. Wes ra umum, Dok. Buat lek. Buat lek. Aku sithik, kok. Nyantol kabeh.